makanya kamu ngalih dulu. Oh iya, aku tak ngalih dulu timbang tak encoloki meteng kowe kok arek. Tapi kok kira apa lho kok ya. lah kowe ana kewan ngene wancane yo aku kewan lho. Mas kurang turun lagi turun. Kadang rego. Ora wi mau permen karet tipakku. Seperti tatanan biasa. Panjane wayang SDSB iki. Cak Brojil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, 3, 2, 1. Bareng-bareng masih bersama wayang CCTV. Alhamdulillah Pak. Wilujeng dalu Mak Sange. Wilujeng dalu Mas Brojil. Sugeng dalu Bu Libu. Wilujeng dalu Mas Letam. Alhamdulillah. Saderenge matur kata-kata. Nggih. Kita coba kekompakan desa Santri. Pas pesantren. Masare lurah ora tau nanggap dadi lali. Durung. Iki lagi di program karo Pak Yudi iki. Pak Yudi Pak Lurah. Pak Yudi coba. Lurah. Yo ngerti lah apik kaya ngene iki ngundang di DP. Yo anu to Mas. Pertimbangan karo masyarakat sik. Mati. Halo, mati. Lho, gunamu sik mati. Mati. Kira-kira wis. Oh, wis murah. Ya. Nuwun sewu Mak Sange. Siap. Nggih, Mas. Mbak Lurah menika luar biasa. Leres. Wau teng mriku sampun manggi kula ngobrol kathah. Nggih. Menika teng daleme Bapak Sugeng. Pak Sugeng. Pak Sugeng menika jenengan ngertos piyambak to. Leres. Dan saya ibuke Pak Sugeng kalih ibu kula. Nggih. Dulur Mas. Mboten tepang. Kok sik to? Lah mbok omongne ning kene ku ya sing mbok pamerne apa? Lah aku nek dulure. Lah nggih. Maksudnya bapake Pak Sugeng. Oh, iki lho. Hubungane dari bapak. Bapake Pak Sugeng kalih bapak kula menika Nggih. Kakak adik. tiyang tebih. Loh. Kok tiang tebih orang jauh kuwi? Lah terus hubunganmu kali Pak Sugeng Haryati iki apa? Alah dihubung-hubungne ben ditanggap neh kok rumangsamu. Ngene iki golek-golek aku ya masamu. Kok golek-golek piye? Jen nuwun sewu Pak Sugeng kalih kula niku luar biasa. Ngertos lah jenengan Pak Sugeng. Lah kula tiyang mriki niku pun dangu teng mriki. Sampeyan niku Berarti wis kenal suwi. Cilikane Pak Sugeng jenenge celokane mbiyen Gareng. mosok to. Lah alah kok ya ora paham. Masuk wong gel-gel Kaya Werkudara. celokane cilikane Gareng. Masalah. Biyen cilikane kuru cilik. Ning sakniki subur. Wah, luar biasa. Nek ngono wis hafal awakmu. Apal aku lak wilayah kene satrene wis apal kabeh. Apa lho sing rapal ning kene wilayah kene. Niki acarane syukuran. Syukuran, Mas. Lagi ngoten to? Leres. Wujud syukur Wujud syukur. Pak Sugeng diparingi lancar, Lancar. Ibu sehat. Sehat. Lagi ngoten to? Amin. Nekane percil wayah magrib mesti krungu suarane adzan, Leres. menyangkali nyangkingo timbo. Timbo. Mumpung sing urip nanggapo dagelan, sok yen mati insyaallah mlebu swarga. Mosok to, Mas. Kowe parikanmu kok kanggo awakmu dhewe tok lho. Ya ben tanggapan neh sesuk Oh ke iya. Iki ora wonten santren. Sok digawa ning Jambi kono. Alhamdulillah. Wonten. Tenan apa Sak mboten? rombongan iki wow pun ngendi Iki kok. Bapak Wali Kota nggih rawuh lho. Pak saking Jambi nggih rawuh Oh, sedaya. nggih. Jambi Pak Bupati Pak Wali Kota rawuh. Bupati Wali Kota. Rawuh. Saking Muara Bungo nggih. Ya sengko lah wis didelokake iki engko nyawer apa ora kan delokane ngono to mungkin awake dhewe. Kos- Lah ngomong tok ora munggah ya percuma. Kok sik to Mas, kabeh kok mbok ukur dengan Niku- uang lho dengan Niku ra mung nyawer engko langsung maringi DP. Tanggal sementen Cak Procil. Oh nggih, Oh, niku nek pun ngoten. nampa kula ndek niken sembarange pun nampa Nggih. pokoke intine. Sing penting
cocok regone aku. Walah pun beres nih. Nggih, alhamdulillah iki jenenge syukuran le. Syukuran, rasa Tegese syukur marang Gusti Allah, apa sing diparingke marang menungsone iki disyukuri muga-muga sak mengarepe awak dhewe anggone nglakoni urip iki tansah resik, Amin. tansah barokah, Amin. barokah lan barokah. Amin. Semono uga sing Lah kowe hitunganmu wong syukuran kaya Pak Sugeng ngene iki piye? Nah aku ya cara Jawa to Mas. Piye? Wong awak dhewe iki minangka wong Jawa kudune ya nganggo hitungan Jawa, nganggo patokan Jawa. Tegese Kaya Pak Sugeng niki kan pandemen budaya seneng karo ringgit purwa wayang. Nggih. Niki mesti ya apal patokan Jawa. Awak dhewe kan duwe aksara Jawa. Duwe ana caraka. Duwi kuwi kena nggo hitungan Mas. hitungane piye? Hitungane piye? Lah saiki kok takok hitungan sik. Saiki sampean ngerti apa ora? Ana caraka enek pira? 20. Ana caraka enek 20 kleru Mas. Ya bener no tempi to. Ana caraka enten pinten? Ana cara kok ki nek 20 no. Malah salah kok iso ana Kowe iki wong Jawa apa udu? Kula niku justru malah teng mriki ngomong soal Jawa lho Pak. Niki ana caraka ki enek Zaman pira? sekolah ya Cak Percil ya. Kuwi diulangke ki nek Aku siswi stres musuh sasi to iki. 20. Lah mau ana cara Kleru. 20 ta. Kleru. Lah ora cara kono. Ana caraka ki enek 5. Lho 5. Oh, no caraka. Lho. 5. Lho, lah data sapa lo? Sing takok data sapa? Takokku ana caraka tok. 5. Ya, ya, Ini ya. aksara Jawa enten kalih dasa. Nah, Niku kuwi lho. saged nggih hitungan. Ya, ya, ya. 20 kuwi cara Jawa. Ana caraka data sawala padha jayanya maga batanga. Ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karo canaha. Sapa ora we tuwek pekok. Ngerti ora? Iya, iya. Wong Jawa iki. Iya, iya, iya. Masih awakmu tuwek tapi Iya, iya, iya. Ana cara kono nek 20. nek 20 kuwi kena nggo hitungan. 20 nek didem loro enek pira? 10. Kleru. Nek cara Jawa ora 10. Pira? 20 didem loro enek 12 karo 8. Tegese. 8 tiba windu, 12 tiba taun. Sewindu enek 8 taun, setahun enek 12 wulan. Wah, wis susun dukun. Suro sapar mulut, bata mulut, mati lawal, mati lakir, recep ruah, poso, sawal, selo besar, suro. Oh. Mudeng ora? Agak roh aku. Kuwi cara hitungan Jawa ngono kuwi Mas sing 20 jajal diitung neh. Ha. Rolas sing gedhe ya. rolas. Gede rolas didum loro enek pira? 6. Salah. Wah, hitunganmu. Nek cara Jawa ora ngono kuwi. Hitunganmu iso Rolas didum loro enek 7 karo 5. Tegese 7 tiba dina, 5 tiba pasaran. Pasaran legi paing pon wage kliwon. 7 ngat Senin Selasa Rebo Kemis Jemah Setu. Mudeng ora? Ya, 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 ya. Aku susui bocah iki dukun to Mas. Iki ilmu Jawa Mas hitung-hitungan Iya, Jawa Mas iya, bapak iki yo ngagem. iya, iya, Legi iya. paing pon wage kliwon. Iya. 5 9 7 4 8. Iya. Mudeng ora? Iya, iya. Ngat Senin Selasa Rebo Kemis Jemah Setu. Iya, iya, terus 5 4 3 7 8 6 9. Terus? Kuwi sing gedhe di jibuk neh Hah? didum loro. Sing gedhe? Itu didum loro enek pira? 3,5. Salah Mas cara Jawa ora 3,5. Kleru. Awak mungkin tuwek pekok lho. Kok kleru terus? Itu didum loro kuwi Enek pira? ya 4 karo 3. Papat tiba kiblat, 3 tiba manten. papat kiblat. Papat kiblat etan kulon lor kidul. Manten kok 3 loro no, Pak? Manten kok iso loro? Lah kok lanang wedok? Lah, kok sik to, manten kok ming loro, lanang wedok nek ra enek waline sah apa ora? Ya ora sah. Kudune enek waline, Pak. Wah, istimewa itu. Lah nek papat didum loro nek. Berarti nuwun sewu lah hitungan Jawane apik, Bos. Heeh. Hitunganmu Jawa ngono ya, berarti? Heeh, cara Jawa kuwi hitungane ngono Kowe kuwi. lah nggih cara Jawa wis ora usah bakul ritek. Kok ora usah bakul piye to? Lang paron-paronamu gedhi sithik, gedhi terus sitoke cilik. Lah lak ngono. Cara Jawa. Wis, kowe tak iki bengi iki tak gawe cara Jawa, Bos. Ah, piye? Berarti engko kowe nampa 250. Lho, kok sik to, Kang. Wis beres. Tanggapan wayang seje dhewe dagelane awak dhewe wong loro ya kudu didum biak loro. Kowe wong ndi? Aku wong Jawa. Hitungane gedhe cilik. Beres. 250 notok duk kowe bengi iki. Pak, yo ora iso Pak. Bongko. Kuwi sik to. Wong Jawa malah Lah iya kowe wong Jawa apa ora? anu, Pak,
Tolong Pak tambahi Pak nggih. Lah alah. Ora enek wong Jawa ngrekes kaya awakmu ki ora enek. Wong iki sing penting ngene iki ngibur ora usah hitung-hitungan Jawa. Iki budaya lho Mas awake dhewe. Ya budaya. Untuk memperkenalkan pada kaula-kaula muda yang hadir ben ora lali karo Jawane. Gini tak omong. Nuwun sewu lho macange. Wong jenenge ngeten iki nggih wonten tontonan, nggih wonten tuntunan. Saking ngoten nggih. Wis aku tak nembang wae sing enak digawe tuntunan. Wis ora usah mbok hitung, 250 notok kowe bengi. Coba nadanya coba. Kula tak ngambil napa niku gamelan kalih musik iki. Oh monggo. Saderengipun Mbak Niken Salindri. Nggih, monggo. Coba Masa 250 kan? Wis notok sama. Lah kowe hitungan Jawa ora ya aku manut awakmu to kok. Nyapo aku mau gawe iki barang kuwi lho. Karepku ngenalne malah aku dadi kena 250. Mayor. Coba sana. Iki tuntunan iki. Tombo ati. Nang lambemu rono wirana. Iki Jombang lho Mas. Iki murid aku Gus-gus sapa lho ora tak duwe. Lah lagune kuwi tombo. Lah kok dadi lara ati. Alah sembah meneng lambemu. Lara ati. Ora umum to ati. Iku limo sawernane. Tombo ati yo nyok. Kaping siji eruh tangga gelange gedhi. Iya. Nek kuwi lara ati ya. Kaping loro. Melu aku nek diselingkuhi bojo. Lara kuwi. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu. Liwat lara. Kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat. Iki sing nom-nom biasane. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Janda pirang mbok openi. Salah sawijine mesti tahu ngelakoni, kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Aku tak puisi. Ibu-ibu, tolong dengarkan lambene cangkeme percil bengi. Lah nek bojomu ra duwe dhuwit, aja mbok jaluki dhuwit terus. Lah ra pengen bojomu ndang setrum. Ya apa to iki? Umpamane bojomu mancing, kayak ana dhuwit Bu, ben ora stres wong lanang nyambut gawe terus. Contone kaya aku bengi iki nyambut gawe sewengi ngene iki mbok guyu, mulih dhuwit dijaluk bojomu. Aku dadi wong lanang ra stres piye? Curhat. Dhuwit piro entek terus. Dadine gelang krempiang. Ora apa-apa to, Pak. Wong wedok guyu. Kowe wong wedok kudung mesti luweh kok 10. Wong lanang songkok sitok sampai buluk ta omong. Sarung lho sampai ngungker-ngungker kaya mil. Mangula kuwi aku sebagai laki-laki ngobrol masalah ka wong lanang-lanang. Aja nganti kalah wong wedok karena laki-laki itu adalah pimpinan rumah tangga. Orang perempuan itu adalah bendahara rumah tangga. Tapi lah bendahara diungkret wong lanang ya wedi. Mangula kuwi bengi kita omong nene kene sapa ngerti iki kok ditambahi Pak Sugeng. Iki kono lah wali kota ra nambahi ora kebacot ata kok Jambi. Tapi ya Orane apa-apan menang lah Ibu. Iki golek caperan. Sakuwi pokoke bengi iki wis matur nuwun banget karo Pak Sugeng sing keluarga. Wis nyambut gawe ning kene, mulih diparingi apa ki amplop, mulih diparingi panganan matur nuwun. Gara tergantung wali kota karo bupati kok piye karemu. Delok tok ben tak menu masamu. Aku iki kaya ngene iki tenan golekne apa? Muga-muga nek data kenakalan. sabar Pak, sabar. Dadi wong lanang kuwi kudune ya sing sabar ngono kuwi. Mas yo blegere wong lanang kaya piye ae ku panggah kalah karo wong wedok. Pak Nata rasane kuwi pancen ngono. Mas yo kaya ngene iki Pak Pak Sugeng kabeh yo. Aku bareng rawuh kabeh awakmu bareng Mas yo ketuane ning kene. Pagelaran iki ketuane awakmu. Ketoke blegermu kaya ngono nek mimpin kuwi tegas kalah karo wong wedok ning omah.
Tenan kuwi. Sopo ae kuwi mesti nglakoni. Sabar. Heeh, tenan. Wong lanang kuwi paribasane ku kaya tuyul Pak rumangsamu. Wong lanang kaya tuyul ngene iki diculno kon golek dhuwit, mulih dhuwit dijaluk dimiki. Yo to. Bar dimiki kok diculno neh golek dhuwit. Paribasane awak dhewe arep ngopi kula digondeli arep kumpul bola-bola kanca-kanca digondeli tenan. Rumangsamu wong lanang ku yo apa tenan. Wis tak iki keblekrin medeni ning Mas yo preman kok kalah karo wong wedok. Kowe kena nyapa kena. Aku ngewangi awakmu nangis lho. Lah kok iso ngewangi aku nyapa? Aku dhewe yo ngrasakno. Aku tuh kalah karo wong wedok, Pak. Wong wedok iku. Kalah wis. Masa ya ora ngerteni wong lanang blas. Tapi nuwun sewu Mak Cangi. Ini adalah niki kok kula mboten nuturi tiang-tiang niku. Oh sik to Pak, aku sik kudu nangis. Aku eling bojoku, Pak. Wis ora usah mbok anu, bojomu ya awireng lho, Dong. Ngomong to Pak, aku tak pamer karo masyarakat kene bojoku awayu lho Pak. Awireng lah kok nggih skincare, rego skincare 250. 250 piye? 250 piye 85 250. Terus ke 85. 85. COD-an lho, Bos. Bahasan digawe seminggu lah kok kulite koyo tekek. Blentong-blentong. Sik to, Mak sing golek sing nek Bepom lho. Saiki timbangane nganu wedake mbahku. Apa? Luwih larang skincare bojoku 85 wedake mbahku regane 4.000. Lho, wedak apa lho? FIFA nomor 4. Mas, kan tahun gua kuwi digawe watoke kemebul blur. Oh, tapi kan aku wis open karo bojo, Pak. Iya. Mas yo kalah ngene iki Ya, tapi nuwun sewu. Piye? Niki lak kula sampun Mas Lenem sampun nduk niki lho saniki. Leres, monggo. Ini. Iki lho senenganku. Tak sepoti. Sik. Dan tak sawang teko kene persis karo sing ning omah. Asik. Sini kok Mas apa? Lho, bojoku Sinta kae. Persis karo Sinta. Masa Heeh, yo ngene iki. ngene iki ya. Tak kulit-kulitane yo ngene iki. Nduk niken. Cantik. Dicek dulu bisa nggak ya? Kalau nggak bisa, kalau mati, bukan itu yang dimatiin, Dok. Itu loh, matiin itu loh. Masa sia-sia karo aku lho. Ya ora, aku iki Iya, ngopo. halo. Lah, uangnya golek bojo ki sing halus kaya niken ngene iki. Yo persis lho, Pak, karo sing ning omahe. Karo bojoku pau persis. Bojomu sing ndi? Yo sak nduk niken ngene Sinta kae. Iya. Bentuke yo ngene iki. Nduk niken, maju dong. Wis iya nono Pak. Nggih, tak yani. Oh yani. Lah, siapa dong masyarakat yang hadir pada malam hari ini, Dok? Iya, halo. Oh, kita telepon-teleponan bocah gaula lu. Passwordnya? Ada di sini. Ya sih. Anda mendapatkan 1 juta rupiah. Lho, iki apa tak cara Lagi apa? kaya Iki acarane iki Pak Sugeng, Dek Ken. Pak Sugeng, Niko Pak Sugeng sampun. Iya. Gua salam-salam Riye. Iya, saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Dalu, selamat malam, good night buat semuanya para warga yang ada di sini. Khususnya buat para tamu-tamu VIP, tamu undangan yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu. Terima kasih banyak karena sudah menghadirkan saya Niken Salindi dan bersama wayang Dewe. CJDW. Iya. Ya, semoga berkah selalu semuanya. Amin. Dan kagem Bapak Sugeng. Kalakan. Pak Sugeng. Ganti dulu kan. Bapak Sugeng, iya. boleh. Dari sini hanya kelihatan belangkonnya aja, Pak. Itu Karena bukan kopiah, itu kopiah. Kalau saya bukan kopiahnya, Ken. Kalau saya brengosnya, Ken. bukan, kopiah sama kulitnya hampir sama. Oh iya. Iya. Pak Gareng itu, Ken. Takut tak. Wah, ketoke ini Ken wis lunas ketoke. Wah, kau wandel, Pak. Cacili. Wih, Bapak Sugeng wis jan rawes sih. Iya kan karena ini Iya. mata saya kesentrong sama lampu, Lah, jadi nggak bener. begitu kelihatan. Oh iya, samar-samar gitu Iya ya. Pak Sugeng, Yeah. Sugeng Dalu terima kasih ya Pak. Semoga rezekinya banyak. Amin, Semoga amin, panjang amin. umur sehat Amin, selalu. amin. Nanti kalau sering-sering nanggap wayang, nanggap Om Percel sama saya, nanti rezekinya bertambah berkali-kali lipat Bapak. Iya. Bocah kok iso pinter men. Dungane apik, Pak. Tenan aku wis pomene duwe mantu kaya iki seneng aku. Alah ngene iki ngentekno wedak lho, Pak. Wes jo Lawaran. Mungkin ora tau anu kok iso. Jutaan. Ora wejane wis resik kok. Nrimo-nrimone wong wedok iki kok bojoku 85 wis cukup. Kowe ora nrimo karo bojomu. Ken nembang apa Nduk Cahyu?
Apa aja saya bisa. Oh iya, ayo Ini lagu kok banyak kewan-kewan ya ini. Ya ini karena kan ada percel di sini kan. Aduh, makanya kamu ngalih dulu. Oh iya, aku tak ngalih dulu timbang tak encoloki meteng kowe kok arek. Tapi Mbok kira apa lho kaya. lah kowe ana kewan ngene wajane aku kewan lho. Lah Oh ya, kodok ya. Percel kan belum kodok. Anakan kodok. Makanya dari tadi tuh pas dia naik itu selenting-selenting gitu. Iya. abunya. Oh iya, aku sapi tank ya, Dok ya. Soalnya dia setiap mencolot pisan tuh langsung treat. Colot pisan treat kan kaya Iya, kodok. penyendutnya ya. Iya, enggak apa-apa, Dok Niken. Mau lagu apa aja ya? Apa aja? Ayo lagunya apa aja, Le? Loh, Pak, juga. enggak maksudnya saya semua bisa. Oh gitu. Oh, kita kasih lagu yang terbaru. Apa itu? Gila, seneng aku. Ular kambang. Kan, Nih, Apa? gak keliru ya? Ular kambang ini lawas kok, Mas. oh lawas. Senengnya. Iya, yang baru ya. Yang baru. Mungkin yang FYP di TikTok Ah. atau yang viral di media sosial. Alah, banter ram. Banter ram kok. Yo, Bang Wedok iki ngono, Dok. Oh, iya. Harus kalem ya. Kalem. Kan? Iya, karena Niken itu terciptanya itu manusia yang sangat kalem, lemah Nah. lembut ya. Kalem lemah lembut luar Iya. biasa. Iya. Nadanya apa, Dok? Nah, apa? Apa? Apa botak? Pak botak ini. Itu nggak kedengeran. Itu Mas Deta itu. Namanya Mas Itu Deta. bukan bodak, itu rambut yang tertunda, Dok. Cahaya. Oh, nggak bisa tuku. Itu masih bocil itu belum tumbuh. Bajing. Tapi nun saya kula niken ral des. Heeh. Kowe ning kono karo aku ning kene MC. Ngono Mas. Oh, iya. Jadi dipas nih, Dipas, ral ya. sih. Yuk, yuk. Kan. Kan. Loh, kan. Sik, kan. Kurang dia apa-apa nih barang kaya Sikilmu kecepet apa piye kok? Itu saya lagi mengepaskan nada. oh gitu. Mengepaskan. Koyo sikile koyo kecepet ngono Mas. Kadang riko kepingin ngatut masih sing bisa urip Ini kan soalnya pentas terus kasihan Mas. Turun satu lagi, turun lagi. Turun lagi. Turun. Ya turun lagi. Kadang riko Enggak apa-apa, saya Mas. Kasihan nanti soalnya Dek ini kan manggung terus turun lagi Mas. Oh, menghemat suara iya. Suara kasihan kan menapasan juga harus. Kadang riko Oh, apa-apa, saya. Wih, ngentekno suara Mas. Mundur lagi. kadang riko Kurang Mas, kurang turun lagi turun. kadang riko Jek tawapok lambemu lho. Kowe tak tawapok lambemu lho. Anak penyanyi mbok kon mudun-mudun lho masamu. Malah lokor koyo Ku malah buta. bener sing Ya, nomor tadi loro. C. Kan kowe sing nyanyi, aku sing nonton musiknya lho. Oke, Aku dadi anu diri C. apa? LPG. Saya Diricek dekolmu kuwi. Diricek. Wih, dadi deterjen. Ya. Oh iya bener. Ya, Cok. Mulai saya ya. Yuk. Ya. Luar biasa. Gila rasanya oto aku Dengan Wah, suaranya. nek ora enek deterjen iki kok ya. Rene aku ra iso kompak cacah iki. Masa iki sing latih awakmu kan? Loh iya. Ora percaya belas. Karena kalau musikalitas itu tidak tinggi. Musikalitas barang lho. Ora percaya kowe. Iya, percaya. bener. Kuwi basa ndi jajane? Pokoknya ini kan tak kei loro langsung kan, loro langsung Nduk Cahaya. Oh, iya. Oh, langsung. Loro langsung sih. Engko mari kene nek sinden pundutane ibu, Sinden apa? sinden wanita Rainogo. Kok nggak naik dari tadi? Anu sik kesetrum ning mburi. Engko Umume sinden kuwi sing cantik ngene iki kok cuma iki awakmu sik rong lagu kan. Iya. Engko terus gandeng karo sinden wanita Rai Gayor. Dasare Dik Niken Salindri dianti-anti waktu Iya, pesantren Pak. Bapak Sugeng. Apa? Apa, Nduk? Sampean mimpin lagi kendangane. Aku. Yo. Oke. Lagune apa? Dicupuk revisi. Reves. Ayo coba. Tak toto lah reves tok. Tak apa. Dul. Ngangung. Kuwi mau tenanan to kenemu iki mau.
Lagu iki apa iki? Iki tiga model piye? Njaluk model piye? Bali, Banyuwangi, Jawa Timur apa Jawa Tengah apa Jawa Barat? Jawa Barat Jaipongan terus bablasnya neng gone Jaranan Jawa Timur terus Leok. bacot neng gone Banyuwangi yo toh terus bacot neng Bali terus bacot neng gone Papua Nugini ya. Ngene, kita aja saya teko apa ki teko Kediri nus lempoh kayak bisa kita. Lu kok waduh men to kan jalukmu iki kan. Lah awakmu sing tawa lho kan. Sudah. Katanya serba bisa. Oh iya tak toto. Kudune sak obahe tanganmu kono manut. Ah, Iya aman. dong. Aman lah cacah ki aman. Anakmu kan medul. Betul. Gereng lho betul. Siap. Sudah aku boleh minum? Gue minum. Boleh, Udah, Dok. dulu. Istirahat dulu, Kita minum tak dulu. selani saya dok. Gue ben gak mikir-mikir dok. Kita tampilkan Mak Sange, Monggo. artis kondangnya Jawa Timur, Betul. yang hadir pada malam hari ini. Permintaan ibu sekeluarga. Yuk, tampil saja bersama. Yo. Ngomong apa? MC kan. MC. Yuk langsung saja kita sambut artis yang selanjutnya bareng Wayang CJ Dewe. Nur sewu menika macange. Oh niki. Menika pundutanipun ibu, menika Pundutan ibu. kedahipun wonten sinden wanita rai genset menika ingkang kapure. Kaya desa. Dek mau naga saiki kok malah genset ora iso rayo ngulang alih lho sampean. Lah piye? Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. macangi, bulimbu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Saged kepanggih malih. Leres. Suwe ora jamu, Suwe ora jamu. jamu pisan godhonge tela. Godhonge tela. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Ketemu pisan kalian Ki Arif Wartoyo. Sarjono Pardono Wartoyo. dalang Boyolali. Nuwun sewu Nduk Cahayu. Pripun Mas? Menika teng dalemipun Bapak Sugeng. Bapak Sugeng Rahayu niku pancen Kuwi bis kuwi ngawur to. Pak Sugeng Haryadi. Lah ya dulure Pak Sugeng ki akeh Mas. Ya, ya. Pak Sugeng ki mbarep Pak Sugeng Haryadi. Hah? Pak Sugeng Rahayu, Sugeng Dalu, ora Sugeng Rahayu. Pak Sugeng akeh kok ngawur iki lho. Pak Sugeng. Nggih, matur nuwun. Oh, Pak kok matur Sugeng. nuwun wis dikai berarti kowe. Durung ya Mas. Lah kok matur nuwun? Lah yo engko lali tak elingne sik. Oh, dadi mbok elekne. Ugi Ngerti mohon ora? izin dumateng sedaya bapak-bapak tamu undangan, Ah. bapak-bapak bupati saka Bah. Iki sing hadir teko ndi ya Mas ya? Kok iso? Loh, iki Bapak Bupati Jombang. Jombang. Komplit, Oh, no. Pak Wabu. Ya, Pak. Rawuh. Pak Bupati Jambi. ini mau Jambi. Pak Wali Kota. Ora bunga kowe ora tau nemu ora bunga Bisa mbiyen. tahu. Apa dipangan bajul mbiyen iki? Masa? Iso mbiyen ta. Pancen kula siluman buaya putih. Wong kok dipangan bajul. Rumangsaku kok iso. Matur nuwun acarane syukuran. Acara dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran. Iki nyenengni para masyarakat pesantren. Dulure nyenengni tangga separo sing wis Tangga Eh. teparo. Tangga kok separo Tanggo separo apa sirah tok ora iso sikil kuwi kok. Lah ya kuwi lho teparo kuwi lho Mas. Teparo kok iso separo. Ya ya Mas. Sadurunge ngomong oke-oke awakmu pirsa apa ora Bapak Sugeng. Pak Sugeng sing Lah awake dhewe iki ditanggap wis diatur kene ya mesti tepung ngerti piantune to Mas. Endi Pak Sugeng? Lah iki lho Pak Sugeng, lah iki lho Pak Sugeng Haryadi iki lho Mas, Pak Sugeng Haryadi. Lah kok iso Kok sik kok munyer iki? Yang golek sinyale iku nek mandek ya pas Pak Sugeng. nyapo wong kok sinyal barang nyapo nembang sing apik nduk Sik. niken tak unggahne suarane istimewa Istimewa. ditata musik model piye iso Lah iki lah ya sik dulurku dhewe to Mas. Lho niken iki sedulur. Lho pripun to? Tunggal bapak Tunggal bapak.
Bapak Soleh Karangsono iki yo. Sing duwe Karangsono itu dosaku. Oh Koro. sorry. Kleru Karangsono. Weh, anu jare suaramu padha. Ya padha to. Karo Doni kan? Iki Niken Salindri aku Liti Salindro. Iya. Nek nembang apa Nduk Cahayu? Yo sampean njaluk apa kene iki sinden serba bisa Mas. Nadane, nada apa nggih selindro apa pelok apa? Sakarep Apa aku nganggo manut. Lagu sing anyar ya. Ya ya Mas. Ya. Lagu sing ndi to Mas? Ayo mbok. Ayo nadane. Lagu sing anyar rong gawe Mas. Lah ayo tanggawe. Ning ngono sing lawas, Sing lawas sing rusak. Lha kowe nembang apa ora nembang? Lah aku rene dolan lho Mas. Nembang Paling tidak tunjukkanlah kebolehanmu di Ono, sini Mas. apa yang kamu punya kamu pamerkan. jenengmu sapa ta Nduk Cahayu? Nyiliti. Hah? Sapa? Nyiliti. Kok gak penak dirungokne ngono ta? Asline sapa jenenge? Yo Liti. Lah kok iso mbok nyi ora lho. Nek gawe kebaya ini ki maca wedok ngekek nyi. Oh ya nyi. Dadi kaya nyi niken. Nyi Deni, Nyi Probo. Aku ki Liti. Dadi Nyiliti. Lah paling nyiliti tidak kan kepanjangannya ada Panjangannya toh. enek. Nyiliti sapa? Nyiliti sapa? Ya nyiliti anu Mas. Pak Sugeng Mas. Mas Apa isih dulur kaya. Mas nek aku ning burine lho Mas. ngetone burine. Ngetutne burine Pak Sugeng ning ndi tak tutne. Iya. Mulane anu Nembang ya, kasakuran aku mesti teko. Iya, syukuran. Nembang ya, Nduk. Iya. Nembang apa Nduk Cahayu? Ah klasik ya klasik. Oh, klasik. Wasih. Biasa iso klasik iso. Klasik rekreasi terus. Kreasi. Lah iya kuwi lho tembang kuwi lho. Ora nganggo re. Pelok apa selindro apa? Ya pelok selindro nek iso ya ora apa. Ya ora Lah terus piye kena. gabungane? Sitok tok, pelok-pelok tok, selindro. Ora kena ya Mas. Ora kena. Rumah aku nek pelok selindro arep tak dol. Kuwi gamelane. Ayo sing apa larase? Nyuwun sewu. Inje, Pak Arif. Inje, Mbak. Arif sapa Arif Citeng? Pak Arif Sarmadi. Sarjono. Jono. Selindro apa pelok? Ah pelok. Oh beloke Mas. Peloknya buro. Yo matur karo Sing apik. Mas. Gender. Pelok ya Mas. Pelok songo Mas. Kowe iki jane ngerti laras apa Kowe ora? ngerti apa ora to? Biasanya pelok pinten anu Mak Cangge. Ya pelok 6 apa pelok 6 barang. Lah ngirane nyenyang 6 ra oleh jaluk songo. Akhire ra Tapi dicocok. laras iki. Ini laras iki. Sesuk-sesuk ngene kamu ditata. Apa Mas? Mosok kotak kowe ya enak kok masa. Iki mau yo kenceng. Lah terus. Lah aku ngenteni ning nggur genset ngono. Terus Aku leder Mas. Hanya elastis lho Mas bokongku. Apa karet? Gampang molor. ayo. Oh, Mas. Hello lala. Iya Mas. Iya bisa Mas. Iya. Oh. Bisa. Gendere ning kene digoleki tekan kono-kono kuwi lho. Lah biasane iki ning ngarep kene. Dewe beda seperti tatanan biasa. Panjane wayang SDSB iki. Siji dhewe. Pelok ya Mas ya. Nek selindro sabar Mas. Slendro iki. Dem. Napa? Kowe kok lak teko Israel. Iya. Kowe ki mbok ndang cekno lho kok. Wingi rong garing arep mbok nek. Lah awakmu nganyelne kok marai ngene iki lho tukang gender munyar-munyer ngene iki lho. Iya. Kayak kitiran. Miki nyetrum. Ora Mas. apa. Karbone urung sampean niku Mas. Ada karbon. Iku lho sing ben gak nyetrum iki lho. Gron. Oh, kron sampai karbon. Sorry. Karbon mbok arep nggo nyatet kuitasi kok piye. Ya. Bisa berapa? Iya. Nek pocong enggak berapa? Pocongnya pelok kok selindro to, Mas? Ya njalukmu ta pelok slendro kena. Lah iki ben anu sing gender iki ben. Ah, sapa? Nano. Lah hop. Ngilmu iku. Lah ngono kuwi lho, kaya Pak Guru. Niku pocong ketoprak to, Pak? Sampe berani sora. Aduh, sayang, moe mo. Lah wong kowe sing marai ya ngono-ngono. Pocong ketoprak. Ono Kowe jatah nanti kok warai. aku iki. Ngilmu. Sampeyan ya, Mas. Teko aneh tak idoni kowe teko. Jajal sampeyan komplite nek karo gamelan mlaku jajal. Ngilmu iku
Aduh sayang mai mai mai. Lah wong kowe sing ngarai ya ngono-ngono. Kuwi pangananku to Mas nek pocong. Ngilmu iku kalakone kanthi aku. Kowe iki jane piye? Nembang pocong kok iso teko ngendi? Ya ampun. Avatar. Pak, kaya onde-onde tanpa wijen. Ya gonggon nek iki. Reja-reja gitu. Aduh ya ampun. Kok iso kaya ya ampun kok sikat WC to sisi. Cilikanku rambutku ora tak cukur. Cukur kucuk. Cukur kucuk. Cukur kucuk. Ora tak cukur ya Pak. Dadi dawa. Lah kuwi ya kebangetan. Mosok sinden mbok klothok ndase. Ya wis tinggo. Lah ya awakmu ya ngono nembang ora pas belas ae. Bah. Mohon izin Bapak Kapolres. Walah, kaya sinden kena tumor. Dek nganggo ngono. Ora. Ora tak gawe saiki siji. Kowe iki ndang cak-cak lho kok. Musik. Lah iki lho musiknya nek iki. Lah iya iki lho Mas. Ora iki ket mawon Ini orang rampung iki lho Mbak lho. Biasane iki ning kono. Sejet dhewe. Iki lho, tinggone kok pindah lho. Ya iyalah. Aku sesuk manggon ning mburi ya. Nadane apa? Lagu sing saiki Mas. Ah, Kacau. masalah kuwi to. kacau memedasmu. Kicau. Kicau to Mas. Kicau. Lah tulisanku kacau. Wih, sepedalmu blobor. Leleng, itu belok. Ning nong ning. Ngene Mas. Ya. Ning. Nah. Ya. Iki piye? Ya kan itu. Ayo tak Jare kicau mania. Ngarepe nganggo sik. Kicau. Hah? Iki piye? Oh iya. Ala iki piye? Embuk ra ero jawane. Aku mono mong manut wae. Yen wong telu padha gendeng. Lah padha nyambut gawe. Piye ala iki piye? Embuk ra ono jawane. Aku mono mong manut wae. Wong telu padha nyambut gawe. Hijau mania. Hijau mania. Hijau mania. Hijau mania. Gaspol dangan, di gaspol dangan, manuk kundangan. Ale, Manukku siap nembak lho, Mbak. manuk arep tak tembak ki dangak. Kok kene sing ngerti. Minor. Ini. Anu ada. Ayo wes gendok. Ah, iki lho kare. Kicau. Kare. Lah wis, Sob. Iki ae lho sing apik. Masih enom iki tapi ngilmune akeh. Nyapa? Ya. Iya, ampun, kaya Indihome. Ora wi mau permen karet tipakku. Iki lho ora umum, Nduk. Kurang ajar. Ben nek kreasi nih. Rumah saku yang didapuk Krishna apa piye? Ya ben nek kreasi nih. Lah aku malah didapuk Sastra Dewa. Yalah. Aku tadi nyanyi kicau-kicau bapak semua aku gak terima. Coba lagi. Iki lho. Sing kicau-kicau mau. Lalu warang karo nduk niken iki lho. Piye ta, Man? Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol dangan, di gaspol dangan. Manukku siap nembak. Poin
mil. Gaspol. Lah aku bagian anu manuke iki lho Mas. Kamu nggak bisa lagu itu. Nek awakmu. Kamu tahu lagu ini nggak? Yang mana anu? Lu kenal Veronica ku. Veronica tukang pijet ya toh? Alah. Veronica yang serempuan Nona Niko. Om Strom yang biasa. Tambal jalan lubang tuko. Bukan yang itu. Aku hafal nih. Ayo saya. Ayo. Lu kenal Veronica ku. Veronica Yang Ostrom buat Nona Niko. Om Strom yang biasa. Asik. Tambal jalan lubang tuko. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun Suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. bukan. Mangga bukan terus. Hafalku kuwi tok lho, Ken. Lu kaya diapalin. Terusane piye? Kadang aku menjerit histeris tak kira lah kamu bisa. Nah, senenganmu ngono kuwi lho ya kayak Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Yang itu terus deh. Terus Saya kenal dengan saya Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Ya, Bahasa Inggris kecil. coba satu kalimat. ayo. Ngesemoken. Good way, right. Bluetooth device has connected successful friend fresh. Aduh, kentang bu. saya kata wakan. Angel, lagi lo kan. Iki jajal iki kan. Enak dane best. Ayo gini kan. Serius. Hei, tang, kowe kono. Ini kok tangi apa ta Mas? Batang. Pas. Wis Hei, kan. Nadane asik. Naik. Munggah. Naik. Iya toh. Latihan tangga nada. Ngomong ono kan? Olah Ngomong ono kuwi wong kowe iki iso. solves. Kamu menirukan kayak aku tadi yang diajarin sama kecil tadi loh. Keduren. Namanya tangga nada itu dari bawah naik ke atas atau Iya. dari atas turun nadane. Lah iki mau iki keduren aja sing duduran. Oh iya, ndek. Ndek ae. Bukannya sama laki-laki tuh sama ya nadanya ya? Enggak. Saya kan anu toh separuh. Ya. Oh iya, tidak. Hei. Mungkin mau cilik kecilik endang gede gedean piye to jane? Angan. Apa ki? Wes Katok cilik kecil. aring-aring biakar gedang campur sawi. Kan dulu Lo. Kalau kayak gitu mas. Sapora. Isa ya kan ya? Bisa dong. Ayo kan. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yang merdu. Ho. Tak tuh. Hey. Lo. Pinter. Wis ora. Aku ya iso no, Mas. Ayo, aring-aring biakar Kalau gedang campur sawi. Gedang sawi. duduk. Asik. Bisa ora? Ya. Aring, ayo. Aring-aring Gua bakar. ape tayupan mobil. Iki lho ngono. Gua ape Iya. tayupan piye kok. Gimana sih? Banyuwangi. Jogetane Banyuwangi kok. Oh, Banyuwangi to, Mas. Ayo, kan? Tangannya dong, tangannya. Daplak. Aring-aring bakar gedang.
awakmu ora ngepasne kok. Ndene gak enek. Jajalan to jajalan. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Orang yang Arek narik bar diunyerne langsung ditarik. Bulet lho Mas. Wes Tapi tahu terus. duduk deh. Dang. Asik. Bisa ono. Duduk. Lah, Ping telu yo. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Orang yang Lho. Cipro lupat kok tua lu sama 10. Satu. Aring-aring biakar gedang. Innalillahi wa inna Apa? Ya ampun. Kan mumpung bisa. Mumpung bisa. mumpung penak lho Ini iki. bisa buat pancian toh. Apamu mau? Pondanya. Ceko. Tuh, Jeko. Siapa? Ojo tak peno. Siji bare loro. Bakal tak tumbakno. Ya iki kang aran Sarip tambah masuk. Saripe tembem. Ini kan masamu bakpao apa piye kok? Mas, Iki sapa? pegawai koperasi merah putih. Ayo ngawur. Ngendi apa? Dandanane ngene kok. Ngene. Sampeyan ra Iki ngono MBG. Wah sapa kok MBG? Iya. Aku kan padha karo Mas Arif. Iya. Apa? Nuwun sewu. Iji. Mriki. Iji. Mriki Mas. Mriki. Mboten. Kowe nyapur rene. Rono. Kowe nyapur Rono lho. Iki Jare kon rono. Sapa? Pripun? Kena rasa cedek-cedek. Niki enten surat saking Bapak Sugeng Rahayu. Duduk. Pak Sugeng Haryadi. Wis ya. Iki adike. Oh, iya. Enten surat kula Mas. Iji. Apa seneng. Saking Pak Sugeng. Pak Sugeng. Lucu dah. Jane apa ta? Ayo ngono. Apa wi? Ora enek apa-apane. Kuwi guru ki lho apa? Iki grupe kompak kaya kene lho kok. Nuwun sewu Mas Percil. Nggih. Niki wau saking Pak Sugeng. Nggih. Nah, iki lho. Oh, lah iki lho. Lah, nggih. Matur nuwun, Mas. Mbak Niken, Terima kasih. Mas Rendem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Piantune Dirmawan Nggih. Iya. karo seniman ku peduli Pak Sugeng Haryadi. Mas, Dalam. enggak ana isine. Mas, Kotong. Masuk ora enek apa-apane iki. Lah sih. Lah yo ngenteni Pak Riyadi ben ngiseni. Oh, Maksudnya iki atau wapuk. Mas, iki jalukane mau apa? Lagune apa jenengan aturne nggih Mbak Niken ben nyambang. Aja gelem mongso. Dare Pak Purnomo ben teko. Ngenteni Pak Purnomo. Lah aku nyapa lagi guyu lho. Wis mau bareng Wis ora gawe lho. Niki ngeten. Nggih. Niki permintaan saking Pak Sugeng. Nggih. Mengke Pak Sugeng Haryadi kapurih minggah wonten ing Oh, pepatungan. Wah, cocok. Kersane Bapak ingkang nyuwun piyambak. Oh, nyoten. Sebabe napa to Mas? Masalah ngeten. Masalah ngeten. Mosok kowe melu kaget. Masalah ngeten Pak. Niki Pak Sugeng Haryadi ngenene acara tasyakuran. Nggih. Nglumpukne dulure, nglumpukne tangga kiwa tengene. Sebabe apa? Napa? Putih beras mergo gosokan karo kancane, pintere menungso saka bergaul. Ngeten lho Cak Gandu. Tak kadunggamu. Lumayan kaya Cak Gandu. Kula tak nembang sepindah melih. Enggak meleh. Ngoten nggih. Mbok bilih ngoten. Ngoten. Saged. Nggih. Mas, tamu ini ya. Nah,
Aku lek maca kecure mosok guru ngene iki dok. Ya iki tok. Lah nekane Pak Sugeng kok. Aku wis lucu lho aku mau. Sing penting awakmu ki Terus nasibe wujud karo kolismu. penutup. Lah MC ketan mari lah kok kene talu iki. Ya pembagiannya beda-beda. Pokoknya yang penting kan nembang. Bapak nanti minggat. Bapak Pak Sugoto Ibu. Nyapa. Anoman. Oh dicokot Hanoman. Ono wayang ora di. Kowe gak pengen dicokot. Aku bola-balik dicokot to, Mas. Iya wis. Monggo ben arak teng mriki mbok bilih napa-napa mangke Aturan kerja. Paring dawuh menapa. Nggih. Monggo Bapak. Mriki mboten napa Bapak kali kula. Ya sepatane. Duduk duli. Lha kok mendeke ngono tok? Sirek. Nggih sampun. Dari siji dijahit. Nggih. Mboten Pak. Niki lak mbile pun minggah ngeten iki ada 3 persyaratan Bapak. Syarat nomor sepindah menika nyanyi. Nak mboten nyanyi berarti syarat nomor kalih menika joget Bapak. Joget capek. Tadi saya sudah dikasih amplop Pak, tinggal ngisi aja. Oh, langsung. Ya nanti niki nyuwun tembang napa pun Pak? Kula tak manut jenengan. Ngersake Lagune napa? napa? Mana? Nggih, napa Pak? Ayang-ayang. Wah, lagune ayang-ayang, Pak. Iya. Iya, oke. Iya, Pak Degareng. Ayang-ayang. Kok Pak Gareng lho? Lah celokane Pak Gareng. Bapak Sugeng. Lho, Lageng. Nggih. Ayang-ayang, Cok. Pak Sugeng duet, Mas. Iyalah. Sampai ambek sampeane. Lah, mboten usah. Minggat kono timbangane Pintanus. Ampun niki nek nyanyi senengane tengah dalan jegok kok. So, ayang untuk Anda semua. Ya. Oh iya. Bentar. Koordinasi. Tak koordinasi sih. Layang-ayang sing piye tekan? Batang rasane. Duh, dewa. Dewa. Oh, kowe niku. Iya. Ya Pak Gareng. Ya. Pak Gareng. So. Rene rek. Kancanono. Iya, wis kene lah nyantai. Wedi ya. Kanca dikerjain. Pak Sugeng. Mboten aman. Amplope sampun. Iyalah wis Prangkune derek. Wis meneng wae. meneng aku karo tak sewodok dilosot. Tok guri wae. Buri ae engko karo aku. Iki napa, Pak? Kowe iki wis. Kan nek setrum to nyetrum awakmu to. Rumah saku tuh arep diwenehi yo. Yo, cok. Ayang. Matur banur sepunten mbok bilih wonten lepat kula. Oh, ngguri dhewe ya. Nggih. Pun Pak. Ya. Aman Pak. Aman ya. Nggih, aman. Ya. Aman. Tak tambahin. Nggih, Pak. Aman Pak. Matur nuwun. Suwun Pak. Tapi bisi Pak Bupati. Nggih. Bupati. Nggih, Bu, matur nuwun, matur. Bupati ora muga-muga ket mangan. Pak Sugeng. Ya. Monggo pinarak Pak Sugeng. Lah nyeluk pikir nyaman Pak. Lah aku masih ngaturi pinarak lho. Kowe nek nganti dibedel rata-rata. Wong ngawur karo rumah sakit. Masih ada satu nduk niken kalau ambiaran juga nggak apa-apa karena ini masih ada satu dokter loh nggih. Oh, siap. Mungkin anu adik ini kan bisa istirahat dulu, Mas. Iya. Istirahat 3 jam dulu baru nanti. Ya setelah rampung Kesuwen rampung lho, iki dirampung saiki lho ya. Nah, Apa? Wis aku ngobrol. Mari ngene, Mak Cange, Nggih. mantun nduk niken setunggal, sindan digahne kabeh. Betul. Dugane ning ndi, Pak? Dhuwur Pak Pian ngono lho. Ya iki lho munggah ning kene kok iso Sing munggah. apik to. kowe dadi apa we? Asisten. Aku dapur jandu. Jandu. Goren aku. Goren lu tak potonganmu. Kowe goren kowe. Goren lho, Jan. Mas iki. Pripun? Wah, jan luar biasa malam ini. Wah, saestu Pak niki. Sugeng iso ngumpulke sederek-sederek sakmene akeh. Nggih, Ya. mboten ingkang saking Jawi tok, saking Nggih. luar Jawa. Luar Jawa. Jawa. Nusantara niki sami ngempal wonten Ngempal mriki. dalu menika. Nggih, Nggih, tamu-tamu Jan. agung Pancene sedaya. piantune iki anu seorang beliaunya seorang yang
banyak kawan, blater sedulurane kenceng, sosialnya tinggi. betul sekali. Oleh dari itu tamune yo Wah, luar biasa. Luar biasa. Banyu Mili. Banyu Mili. Iki acara apa to Mas iki? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. syukuran. Syukuran. Lagi lho nganu ngumpani acara atas apa? nikmat yang telah diterima. Nggih. Hidungane muga-muga Bapak Sugeng pinaringan sehat. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Pokoknya sukses sedayanipun. Amin. Apa kang disetya enggal Bakal kelaksanan kasembadan. Amin. Mas Petro. Sing penting karirnya semakin menanjak, naik Jeh, naik jeh. naik dan Amin. naik sampai puncak. Naik puncak gunung pancene niku kan diremen kali puncak gunung apa? Oke, piye Mas Cak Jemble? Ngeten. Ya. Rene saniki waktune pun cukup. Monggo lanjute wayangan. Nggih, tartamnu niki kathah lepat anggenipun paring lelipur nyun pangapunten sak kathah-kathah. Anjene niki lampane niki anu Wahyu Radi Dawa niki kan lakone kan babat Lamongan nang Gresik Surabaya. ngawur itu. Lakon iki menika Wahyu Manggala. Wahyu Manggala apa Itu to? to. Ngawur ah. Lakone Sang Bima. Penjenengane Pak Sugeng itu tokoh idola itu Bima. Idola. Oh Bima Sesuai nggih. kalian Bima. Bapak. Idolane Bima. Bima. Berarti bengi iki lakone Semar Bangun Kayangan. Iki aja ngawur lho kowe. Enggak. Semar bangun Bima sarangan. koso Anoman Lah Bang. Bima ya apa? Anoman Obong. Perkudara. Ketemu wayang CJDW berikutnya. Tanggal- Ya, matur nuwun, Saprocil CS. Tanggal pinten, Mbak? Terus tanggal pinten gitu.